Bumi gunjang kancing langit kelap-kelap lere ginjang yang resang mawe gandrung wah latalah arcoko belai blis podo cek-cekan ayo aku iki buta dedya yurumbung ingkang kajibah nunggono sajroning banyu tegese aku supaya nyilem terus ana sajroning banyu segara nanging wah, tak waspada iki kok ngarep bener kaya ana wujuding tambak. Monggo wis padha dienggo nyebrang wujuding para kethek. Wah, cetha negaraku ngalengko bakal ketekan mungsuh. Nen ngono, tambak iki tak rusake, tak jebole tambak iki. Ayo
Wah. Iso nyilong sapa takon karo aku tapi Jaya Wercita kowe buta yurumpung wis wani rusak tambak yo pancen tak rusak aja nganti padha iso nyabrang segara yen ngono kelakon ana buta yuyu tak geret munggah ning daratan. Rumpung sirnae sapa sing mateni dulurku aku kala sapae ana jute ya boyo kaya aku sapa aku kapias robo kowe mlebu buta rusak tambak ya pancen mengkono aja nganti padha iso nyabrang segara lan aku arep bebela karo patine dulurku yo rumpung mati dening aku. Wah! Ah!
tobat. Bojo-bojo ubu toko do mati kabeh. Ayo, iki Dewi Sarpo Kenongko sing ora trimo. Ketek-ketek, ayo, maju, podo maju rene. Pusaka ku kasemengan. Ayo sapa meneh? Batu-batu yen perlu Prabu Romolan Raden Asmono. Lebo kene kasemenganku kelakon mati dereng aku kowe. Anuman, kowe Dewi Sarpo Kenongayu, ketek-ketek kabeh lobo ke ono pusakamu. Lagi Anuman yo lobo no betul. Ketek putih wae kok yo seneng dilebok kayak gini. Maju kene Anuman lebok kene kasemekan mati wae. Wonten salebeting asmekane Dewi Sarpakenaka. Gya mestuti dhawuhing Raden Wibisana wonten salebeting asmekan sigra ngethok karosan. Mijil saking anggane Dewi Sarpakenaka sarwi anjebol dhateng asmekane satemah geblak padha sekala Dewi Sarpakenaka pecah. Bareng kalan medaling para wanara saking anggane Dewi Sarpakenaka. Dewi Wadya balane Prabu Rama. Wujude kethek 20.000 wis kelakon bisa nambah samudra ini. Para manah wis padha nyabrang segara tegese bakal nyakati mlebu ing tratah negara Ngalengka diraja. Monggo kabar sing tak tampa sakeh para prajurit Ngalengka sing padha dadi banten. Wah, prayoga lelakon iki tak aturke ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Thank you.
Dani. Para kethek aja nganti nyaket ana ing kraton Ngalengka. Yai, sinambi nunggu kunduring Kanjeng Rama, sira kabeh wis padha tata-tata siagane ngayuda lan kanthi sikep gegamane ngayuda. Kejaba bojo anggota babar pisan budhal metuke balane Prabu Rama dibalekke wadya bala anara dikecah sarana perang. Nggih, ngestaken dawuh Kang Mas, ngestaken dawuh Kang Mas. Lajeng bidhalipun menjang mlopo. Ora sah dadak kesuwen. Ketang colok lintang sambung obor kabeh wae prajurit. Patang penancap sak banekari budhal dina iki uga. Ah.
Kowe wis mati mau esuk ya. Ah, iki ngopo metu? Oh, ngerti. Thank you.
indriya mangu-mangu hungkung kanduhan rimang ler leno tanpa kanin. Yentan tulu somengku kyahu tomo. Oh, Anuman, Anggoto, Anilo, lan Swido. Iki wonten dawuh Paman. Iki wonten timbalan adawuh Kanjeng Rama. Wonten dawuh Dewaji. Lan kabeh anak-anakku kapi kikin, kapi mendo, kapi anggeni, kapi asrogo, cacing kanil, cucak, rawun, soto bali kabeh. Iki kula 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 kula. Anakku ger anggota bombong sing tanpa upama dene sira nyatane wani mlebu ing kraton Ngalengka ngadepi Prabu Dasamuka malah kowe wani ngrebut nyaut makutha agmaning Prabu Dasamuka. Wah walah dalah sing tak karepke ya ngono kuwi. Dene putra Narpati Sugriwa nyatane dikongkon ya iso ngrantasi dhewe iso mrantasi gawe iki Rama. Kula inggih namung sadherma mundi dawuh. Nyatane ya oleh gawe. Ayo. Ngono kuwi. Ora kok saben-saben sing kongkon sing percaya mung Anuman wae. Apa liyane Anuman ki ora ana apa piye? Isih akeh kapi-kapi. Kapi Febri, kapi Uteng, kapi Fadli. Kapi kapi Kesuhan lho. Isih akeh. Mula ya wis sak trep yen putraku anggota saiki bisa jajar karo Anuman Pinangka Maha Sirapati. Arwan, kowe ya kudu nrimo, ora kena meri karo adiman anggota iki, Paman. Malah kula nderek bingak. Nah, ngono, ngono kuwi. Ya wis. Perkara mengkutha agemi Dasamuka mengko tak aturke. Tak aturne ana ngersani suwun Prabu Rama. Nanging iki awake dhewe wis kelakon nambah samudra iki kabeh mergo saka manunggaling prajurit sayek saeka kapti gawean sing abot dadi enteng yen ditandangi bareng-bareng serana gotong royong badhol rompol guyub rukun. Nadyan mengkono kowe kabeh supaya padha praitna ati-ati jumbuh kelawan apa ingkang dadi dawuh Enjing Sirun Prabu Rama Wijaya yen iki wis mlebu ana laladan negara Ngalengka diraja kang ora suwe maneh banjur nyakati kraton Ngalengka mula sing padha waspada iki keparengipun paman kados pundi sing bakal aja nganti padha tumindak kegapalan grusah-grusuh merga aja bolong Ngalengka iki ora bisa disangga enteng lan akeh akeh por tumindak culika apa meneh iki mesti wae prajurit Ngalengka mesti prajurit Ngalengka kejaba bakal mbujung anakku anggota. Neng uga mesti wis padha ngerti yen awake dhewe kabeh wis padha tumeka ing laladan Ngalengka kene. Kula mundi dawuhe sinuwun Prabu Rama Wijaya supaya enggal nyaketi kraton Ngalengka. Nanging kowe kabeh ingkang kudu luwih waspada lan parinten ati-ati. Nggih. Menawi makaten menapa kepareng lajeng bidal samenika. Nggih Rama. Nadyan kula dipun bujung-bujung kula mboten badhe ajrih. Malah kaslak nata ning raos kula badhe abenajeng. Kalian prajurit Ngalengka yo kuwi luwih prayoga budal saiki nanging sepisan meneh ingkang padha waspada lan praitna kiwa tengen dulatake lan kowe Anuman anggota anila mangsa para nggonmu mronta pabarisane para wadya prakosa nggih ngestuake dawuh yen makaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu paman nggih kula inggih nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu paman kabeh wis padha surti ati-ati aja ninggal dekelan prayoga. Thank you.
Terus kok keraton ngalang kok jebul poro ketek wis podoy nyaket ikono wujuding ketek wani metuk ke marang aku menang kaya gandeom ngade kaya ondo wah kupingnya jepiping monyet dalek koi joyang goto sing naliku mau wani ngerebut nyawut makuto agemane Kanjeng Rama Prabu dosamuko yuk dasar keporo nyoto aku Satrio ing Bondo Yudho yoi kiratin joyang goto. Wah, kowe iki putra Alengka to. Yah, iki klebu putra dalem Alengka. Jenengku Raden Trikaya. Angoto. Ndi, makutha ageming Kanjeng Rama ora gelem baleke aja takon dosa. Tugel gulung. Koli gampang temen. Arep njaluk baline makuthane bapakmu, kena wae, kena. Nanging janji entek
Budi Jaya Godho. Pujuting kethek munyuk wae kakean wus. Emping loro iki calati, wani jeneng aku apa mung tau dene babu, babu, babu karo kowe. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu sing olehno prating lais. Oh!
Loh. Yo, aku tunggung menak dari situ, menak dari situ. Yo, balikin fokus Tony kan, Prabu Dasa Muka Ora, rebutan mati. Shh.
Sopo anuman? Wah, anuman ini. Sebalik takon sopo, aku Dedyakala Baron. Adi. Lah toh, kandiani kok. Hati-hati. Takon wis sapa? Aku mat mleh-mleh. Sapa? Mat mleh-mleh. Hah? Mat mleh-mleh. Iki kewan opo iki? Kowe kewan opo nyuk? Ni Nyan. Wah. Nyan. Be. Be. Wah, mek ni ngun. Nyak mat ni nyai. Eh. Wah, ngak ni mengok mai kau nyak ni mong. Mat ni. Nyan nak ni nai. Jangan nak skudule.
Kontal. Amuk nyong. Nyonya, mani muja aku. Ngono ya angel. Kon ngono ya, wah. Musuh kaya ngono ya, ngeteng-ngeteng waktu. Ayo, siapa mana gini? Anuman malam ini ngerol. Sik dilit balik ke kayon. Entek woy. Nah, ini kurang lucu. Aku wis ra lucu, mosok wayange ra lucu. Yo ra der. Rene, coba. Kelucuan iki. Ayo. Patri. Ya. Antum mo. Hei. Ya. Wut. Iya. Wut. Wus. Musuh karo wong-wong ngono ora nenteke. Ayo, sapa meneh wani maju? Kene tak petukke. Ulese putih mesti senggona anuman sing biyen ngobar negara Alengka. Yo dasar kepura nyoto. Ayo kowe sapa? Takon karo aku musuh kowe ya. Ah. Aku putra Alengka. Aku Raden Trinetra anuman. Trinetra putri sirah. Ngene nek kleru ya wis. Lali aku. Ayo Anoman, nalika semono jaman kowe ngobong Alengka, aku kagol bondo yudha karo kowe. Ayo, saiki dibacutke. Kene tak tukel gulumu kepara malah kowe sing tau tapke nyawamu ing jumane loka. Fuck!
jajan. Subscribe to my channel and also press this bell icon.